Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyati lillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat Jalla Qutub Syami al-Maqam wal Ghatil Azam Sultan Awliya Syekh al-Syadid. وإلى حضرة مرشدنا ورب رحمنا مولانا الحبيب محمد بن عبد هاشم خصوصا على قدر الشيخ عبد المالك بن إلياس بن يحيى وإلى حضرة مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأستاذنا ومعلمنا ووالدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الحسنية خصوصا يا نسبة مصطفى وإلى حضرة الشيخ هذا الكتاب تنبيه الغفرين الشيخ عبد الليث نصر بن محمد السمرقند أصولي ومفرعي من الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وأعاد علينا من بركته في الدارين آمين. وروى سعيد ابن أبي بردة عن أبيه an jaddi an nabi saingga nabi sallallahu alaihi wasallam annahu instuna nabi qala iku dawuh nabi ing dawuh inni astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaum mi'ata marrah. Inni istuna ingsun iku la astaghfir nyintin nyuwun ngapura sapa ingsun do istighfar sapa ingsun Allah ing Gusti Allah waktu bulan taubat sabak ingsun ilahi maring Gusti Allah fil yaumi ing sedina mi'ata marraten kelawan 100 ambalan. Di hadis jadi kanjeng Nabi nanti dawuh inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi mi'ata marrah. Aku nanti kanjeng Nabi ku nek istighfar ning Gusti Allah nek njaluk ngapura ning Gusti Allah, taubat ning Gusti Allah iku sehari 100 kali. Dibayangno, hati Nabi sing wis jelas-jelas maksum, jelas-jelas gak duwe dosa, dijamin gak duwe dosa karo Gusti Allah. Iku wae ijek nyuwun ngapura ning Gusti Allah, padahal gak duwe dosa. Berapa kali kanjeng Nabi taubat nyuwun ngapura ning Gusti Allah? 100 kali sehari. Mana awak dhewe sebagai umat kanjeng Nabi kayak nek gak memungkinkan maksudnya nek kayak angel terok kanjeng Nabi itu paling ora setiap maksiat awak dhewe eleng karo kelakuan maksiat awak dhewe lha aja maksiat paling gak setiap sholat 5 waktu. Jadi satu hari sholat dalam Al-Quran Gusti Allah istighfar ning Gusti Allah. Taubat ning Gusti Allah. Jadi nek iso terang Nabi paling ora setiap sholat awake istighfar ning Gusti Allah. Nek iso ono ya paling gak saben nglakoni maksiat awake dhewe eling. Meskipun kayak gak iso menghindar sama maksiat, paling gak awake dhewe eling njaluk Al-Quran insyaallah. Awak dhewe getun oleh iso nglakoni maksiat bareng. Intine sak isone awak dhewe selagi awak dhewe mampu untuk bertaubat ning Gusti Allah, mampu istighfar ning Gusti Allah, jaluk ampunan Gusti Allah ya sebisa mungkin kudune. Fi khabarin kan kita ing dalam hadis akhir ya. Qala dawuh kanjeng Nabi ya ayuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu ilaihi fil yaum wal lailah mi'ata marrah. Ya ayuhan nas he eleng-eleng manungsa tubu taubat sira kabeh ila Allah maring Gusti Allah. Fa inni wastuna ingsun iku atubu taubat sira ingsun ilaihi maring Gusti Allah fil yaum indan sedina wal lailatin sumi mi'ata marratin kelawan 100 ambalan. Jadi kanjeng Nabi iki nganjura kabeh umat, orang anjur merintah kabeh umat supaya taubat ning Gusti Allah. Jadi
ora pandang iku dosa cilik, ora pandang iku dosa gedhe. Pokok selagi awak dhewe isih urip ning donya, iku ya wis kudune njaluk ngapura Gusti Allah. Wis kudune taubat ning Gusti Allah. Dadi nek Islam meskipun gak nglakoni dosa iku ya tetep istighfar ning Gusti Allah. Tetep taubat ning Gusti Allah. Menawa wae enek dosa-dosa sing awak dhewe gak ngerti. Awak dhewe gak nyadar. Mane setiap hal kudune setiap waktu, setiap awak dhewe iso duwe kesempatan untuk bertaubat ya taubat toh. Kanjeng Nabi ae nyontohno taubat sehari 100 kali. Sehari semalam 100 kali. Bahkan Kanjeng Nabi pun gak duwe dosa, tapi ya tetep ngkai contoh sing apik kanggo umat. Awak dhewe sebagai umat Kanjeng Nabi ya paling gak sithik-sithik lah iso anut perilakune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda kan? Jangan nalikane ana sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku yastaghfiru nyuwun ngapura sinten Nabi wa yatubu lan taubat sinten Nabi. Wa qad ghafara. Hai temen wis ngapura sinten Allah ma ing dosa tangkat kang wis dhisik apa mah. Ning dadi bayane dosa-dosane Kanjeng Nabi. Ama dosa ta'akhara kang wis kari apa mah. Walladhi mangawatawi wong lam yazhar kang durung bertelo apa halu ning kaya alladhi anna ing stuna alladhi iku aghfara ana toh ngapura sunna Allah lalu maring alladhi amla ora kifala yatubu utawa ora ale kaya apa la tubuh ora kelem taubat sapa alladzi ilallahi maring Allah taala fi kulli waqtin dan saben-saben waktu oke falan hale kaya apa la yaj'al orang dadekake sapa alladzi lisan wa lisan alladzi abadan dan sawase maghsyulan ing ketunggul bil istighfar lawan istighfar aja Nabi wae sing wis terjamin nglakoni itu wis terjamin maksum terhindar sama dosa iku wae tetep njaluk ngapura Gusti Allah tetep taubat Gusti Allah kanjeng Nabi ku lawak dhewe sing urung tentu njaluk ngapura iku disepura Gusti Allah apa ora urung tentu nek taubat iku diterima taubate apa ora wis jelas-jelas nglakoni dosa bareng kok masa ora gelem taubat Gusti Allah. Masa ora gelem njaluk istighfar Gusti Allah. Jadi aja madakno awak dhewe karo Kanjeng Nabi. Maksudnya ngene. Kanjeng Nabi gak duwe dosa tapi tetep nyuwun ngapura Gusti Allah. Lah awak dhewe sing wis jelas-jelas akeh dosane, jelas-jelas akeh maksiate. Kok isih ora gelem njaluk ngapura. Padahal urung tentu nek njaluk ngapura iku di sepura Gusti Allah. Urung tentu nek taubat terus diterima taubat Gusti Allah. Mosok isih ora gelem taubat. Padahal serba urung tentu kan. Mbane ngono. Mugi fala yaj'al lisanu wa abadan maghsyulan bil istighfar. Mana wae kudu saisone lah. Istighfar yang Gusti Allah saisone njaluk taubat ning Gusti Allah. Menawa wae insyaallah nek awak dhewe gelem istighfar, gelem taubat, tapi tulus maksudnya ya lillahi taala. Insyaallah ya terima kasih Gusti Allah. Kenapa kok kudu ngono ya mergo awak dhewe iki ora Kanjeng Nabi. Gambane ngono kasarane. Awak dhewe iki nek njaluk ngapura urung tentu di ngapura Gusti Allah. Maksudnya urung tentu di ngapura kok jarang-jarang njaluk ngapura. Urung tentu diterima taubate kok jarang-jarang njaluk taubate Gusti Allah. Ya gak pas ya kudune berhubung urung tentu ade kudu sering-sering taubat Gusti Allah. Berhubung urung tentu
diterima di ngapura Gusti Allah ya kudune awak dhewe sering-sering njaluk ngapura insyaallah. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma fi qaulillahi ta'ala wa huwa 'ala bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.